Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Wonten ngarsanipun sesepuh bidang sepuh ingkang daging bekten, wonten ngarsanipun ibu, bapak, jamaah Masjid At-Taqrub yang kula hormati, wonten ngarsanipun kadang muda taruna ingkang kula tresnani, adik-adik ingkang kula tresnani iki, langkung rumiyin monggo kita dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan, karahmatan, kawilujengan, nikmat sempat, nikmat sehat, langkung-langkung nikmat iman lan Islam ing saengga ing dalu menika kula pacami kanthi enteng saged nindakaken menapa ingkang dados dipun Gusti Allah kalebet dalu menika kula pacami sampun nindakaken salat Isya kanthi berjamaah lan insyaallah ing samangke kalajengaken salat tarawih lan witir. Mugi-mugi tindak lambah kula panjenengan menika nampi ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sarta salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun, lan mugi-mugi lumeber dumateng kula panjenengan sami ingkang tansah ngantu-antu syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih, kemarin matur dumateng Bapak Ibu sedaya, dalu menika malam dalu 3 dosa. Dados kangge kula panjenengan sami menika tarawih ingkang pungkasan ing dalu menika ing taun menika nggih. Sinasa mbok bilih ing samangke wonten sik dereng rampung ning insyaallah kula panjenengan sami sampun ing samangke sampun tarawih yang terakhir karena pun masuk ke 30 gitu. Mangke nek tarawih malih malah 31. Mesake adik-adik dadak gawe kolom malih mangke gitu. Menika sampun dipun tetepaken kalian Muhammadiyah nggih. Dados pimpinan pusat Muhammadiyah menika sampun menetapkan bahwa 1 Syawal itu nanti jatuh di hari Jumat tanggal 20 Maret 2006. Ini berdasarkan metode hisab hakiki wujudul hilal yang dipadukan dengan kalender Hijriah global tunggal. Nah, kula panjenengan nderek menika pramila ing dalu menika minangka tarawih ingkang pungkasan. Lan ing dalu menika kula kejadah supados ngaturaken bab adab berhari raya Idul Fitri. Kamangka wau enjing sampun dipun bahas, sampun dipun aturaken kalian panjenenganipun Bapak Haji Sugianto. Secara garis besar ugi sampun dipun aturaken ing mboten napa-napa niki dibaleni malih nggih. Nggih. Adab berhari raya ingkang mbok bilih mangke wonten hal-hal ingkang sami menika kita cocokaken ingkang sepisan di dalam menghadapi Idul Raya Fitri ingkang insyaallah mangke dawuh wonten dinten Jumat menika kula panjenengan dipun sunahaken dipun anjuraken ingkang sepisan inggih menika dalunipun dipun wonteni malam takbiran. Dados benjang sonten nggih malam Jumat menika kula pancami dipun dawuh supados nindakaken ngadhahaken zikir takbir syukur saged semalam saged nggih ta menika langkung sae. Pramila saking menika kados adat asabunipun wonten ing masjid mriki ugi dipun wonteni
malam takbiran menika kados adat sabenipun mangke putra-putra keliling yen keliling dusun Surabaya lajeng bapak ibu kasepuhan menika takbiran wonten ing dalem masjid mriki menika. Jadi yang sepisan kangge menghadapi hari raya kula panjenengan malamnya diperintahkan untuk menghidupkan malam Idul Fitri dengan bertakbir, berzikir dan beribadah. Salajengipun benjang Jumat pagi menika kala wau nggih sampun dipun aturaken menika dipun sunahaken mandi besar nggih mandi sunah Idul Fitri saderengipun berangkat salat Idul Fitri wonten ing insyaallah alun-alun Catur Harjo nggih. Saking panitia sampun nggih istilahnya mengantisipasi nek dilalahi udan pripun. Nah, ing sak mangke nek ngoten niku misalipun dilalahi kok ya udan niku ing sak mangke masjid badhe ngawontenaken dadi sampun dipun persiapkan termasuk nanti imam dan khatibnya. Ananging menawi boten Jawa kula panjenengan mangke sholat Idul Fitrinya di lapangan atau alun-alun Catur Harjo. Ugi kalau wau enjing sampun dipartaraken ugi ingkang namipun Fitri menika janipun artosipun berbuka. Pramila saderengipun sholat Idul Fitri menika disunahkan untuk ngunjuk nopo dahar makanan ringan sing jelas itu disunahkan tidak puasa lagi ya, berbuka ya, tidak puasa ya. Bahkan ketika Idul Fitri ini nek poso niku justru mboten oleh diharamkan. Wah aku kira ndi sangu tak poso mboten oleh malah gitu. Mangke saged sasamipun Idul Fitri menika hari hanya sebenarnya ya satu hari Jumat misalnya andai kata mau berpuasa sunnah hari Fitri kedua niku pun angsal. Jadi nanti ada apa istilahnya kita juga disunahkan nanti di bulan Syawal itu untuk melakukan puasa Syawal selama 6 hari. Nek misalnya kepingin poso aku tak poso wae ya niku mangke hari kedua sampun dipun keparengaken. Oke, ing sak mangke ketika kita berangkat ke lapangan atau alun-alun disunahkan untuk mengenakan pakaian terbaik. Kalau wau nggih sampun dipun aturaken yang namanya terbaik ora kudu anyar. Sing paling apik menurut panjenengan piyambak, sing paling apik, sing paling nyaman, bersih, rapi dan yang diutamakan tentunya yang suci ya, bersih, suci. Dan disunahkan juga memakai wangi-wangian. Ugi dipun aturaken kalian kalau enjing ugi ketika kita berjalan menuju lapangan ya tempat sholat ya atau nanti dilari nang masjid itu disunahkan juga memperbanyak takbir. Terus menawi panjenengan tindak teng lapangan sareng-sareng lajeng kanthi takbir menika memang disunahkan, diperbolehkan, disunahkan, dianjurkan. Kalebet ing sakmangke disunahkan juga antara pergi dan pulang sholat id itu melalui jalan yang berbeda. Napa kudu mboten ning langkung sae. Kula ngamati sekitar masjid mriki nek tindak lewat jalan raya. Ning mangke nek kondur lewat Kelen Sabin Tunjero. Jale rada panas pun kita niku sae nggih sae. Berarti melaksanakan keutamaan utawi sunah karena mengambil jalan pergi dan pulang itu berbeda.
Lajeng mangke ndereki salat Id lan ndereki khotbah, mendengarkan memperhatikan khotbah nggih. Terus khotbah menika termasuk rangkaian salat Id. Ampun ngantos bar salat njur kondur selak nong mangiran misalnya, ampun niku lari alit gitu. Nek Bapak Ibu mboten nggih. Ugi samangke menika dipun sunahaken ugi krana Idul Id ini merupakan hari yang bahagia, hari kemenangan untuk saling mengunjungi, saling berbagi kebahagiaan dan saling mengucapkan doa. Doane napa? Nah, biasanya pun dipun aturaken taqabbalallahu minna wa minkum, semoga amal ibadah selama Ramadan itu diterima. Ini doa biasanya kita, jadi artinya doa amal ibadah kita dan panjenengan menika dipun tampi wonten ngarsanipun Gusti Allah. Lalu jawab piye njur nek ngono saged nirokke mawon taqabbalallahu minna wa minkum. Utawi minna wa minkum taqabbal ya karim. Nek maaf lahir batin angsal mboten angsal. Nek nyuwun pangapunten sedaya angsal mawon monggo nggih. Mangke ing samangke ngangge bahasanipun piyambak ugi saged. Biasane nek cah enom wis kosong-kosong ya Mas. Kosong-kosong ya Dik. Nah, niku pun maksudipun untuk saling memberikan maaf. Angsal mboten angsal mawon. Sing jelas inti di dalam hatinya, niat dalam hatinya untuk saling memberi dan meminta maaf. Nggih. Mbok pilih menika intinipun adab di hari raya kata sampun kathah dipun aturaken kalian Ustadz kala wingi ya, kala injang kala wau lan krana menika sekedhik gegayutan kalian silaturahmi warga Surabaya insyaallah ing samangke tetep saking pengurus masjid sedaya panitia ngawontenaken silaturahmi alal bihalal wonten ing masjid mriki sak sampunipun salat Idul Fitri menika gandeng dinten Jumat lan insyaallah mangke masjid mriki tetep ngawontenaken Jumatan pramila nggih sak mangke sesaged-saged le silaturahmi sawalan teng mriki rada meruput menika sak mangke kaangkah jam 8:30. Terus mangke sampunipun saking lapangan lajeng mbok pilih kondur dahar ngunjuk lajeng mbok pilih mangke lenong tangga-tangga keri mawon leteng masjid riyin mangke ngawontenaken silaturahmi sawalan sesarengan. Monggo mangke kanthi ugi ngasta infak terbaik atas dipunaturaken kalian Pak Ustadz Wawu Wencing. Di hari raya itu juga dianjurkan untuk memperbanyak infak. Nek biasanya kursak lembar, nek iso rong lembar, nah rong lembar. Karena biasanya nek lebaran ki ya rada kacek oleh THR gitu. Udah rada kacek sangune mangke monggo dipun kathah-kathahaken ugi anggenipun paring infak ing masjid mriki karena ugi masjid mriki gadah program menika pemasangan AC ya. Pemasangan AC menika target awal dalam mriki karena wonten subsidi bantuan saking Pemda DIY ning kok dipikir-pikir engko njur sing ibu-ibu apa njur rameri niku mbok pilih yang sak mangke menawi dana memungkinkan niku nggih mangke serambi ditutup terus dipasangi ugi ning ugi mangke ningali kawontenan syukur-syukur wonten ing acara silaturahmi sawalan mangke Bapak Ibu paring infak kangge program menika estu saking panitia saking pengurus
ngaturaken agunging panuwun. Sekedhik gegayutan kalian wulan Ramadan badhe ninggalaken kula panjenengan sami, monggo ingkang naipun wulan Ramadan menika wulan tarbiyah, belajar, kita belajar untuk sholat dengan betul, belajar dengan membaca Al-Quran, belajar untuk bersedekah atau sedekah atau infak. Monggo kita lajengaken wonten ing wulan sak saminipun wulan Ramadan. Biasanipun Mas Solikin nika langsung WA teng masjid tetap buka. Terus artinipun monggo kegiatan-kegiatan pangibadan tetap kula panjenengan sami lajengaken, termasuk ngisak bersama atau sholat fardu berjamaah wonten mriki tetap kita lajengaken. Kalebet TPA, kalebet kalau wingi Mas Saswi minggu pagi tetap lanjut menika saya sangat lan saking kula nggih namung nyuwun monggo kita lajengaken, kita makmuraken masjid menika kanthi ngarah-ngarahaken ndereki kegiatan kalebet salat 5 waktu berjamaah wonten mriki, kalebet program-program pengajian minggu pagi, akad kliwon lajengipun kita lajengaken. Termasuk anggeni kula panjenengan sami ndres utawi maos Al-Qur'an kita lajengaken boten sah dipun lajeng prei karena Ramadan pun berpergi ning kita tetep kita lajengaken sinasa menika wonten ing wulan Syawal. Kalebet puasa menika monggo kita lajengaken sak mangke wonten Syawal menika wonten puasa sunah 6 hari kita laksanaken. Langkung-langkung mungkin sampun terbiasa puasa Senin Kamis ugi kita lajengaken atau ayamul bid tengah bulan monggo. Intinipun pangibadan menika tetap kita lajengaken, kita pertahankan, kita istiqomah untuk melanjutkan ibadah sebagai orang yang bertakwa. Pungkasan mugi-mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan sami wonten ing wulan Ramadan menika dipun tampi wonten ngarsanipun Gusti Allah, amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi ing samangke kula panjenengan sami ugi dipun panggihaken malih wonten ing wulan Ramadan ing taun candhaipun. Makaten kathah lepat nyuwun pangapunten kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.